Bismillahirrahmanirrahim. Wa husyira li Sulaimana junuduhu minal jinni wal insi wat thairi fahum yuzaun. Hatta idza atau ala wadin namli qalas namlatu ya ayyuhan namlu dkhulu masakinakum. La yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Wa husyira lan den giring to den kumpul ai jumiat den kumpul li Sulaiman kedue Nabi Sulaiman. Apa junuduhu apa pira-pira pasukane Sulaiman minal jinni saking kelompok jin wal insi lan manusa wa thairi lan manuk. Fi masirin ing siji perjalanan aku kedue Sulaiman. Fahum mongko utawi kabeh iku yuzauna iku den kumpulno sapa kabeh. Ijmauna tekse den kumpulno kabeh. Kabeh ngawal Sulaiman sumayusakuna mongko nuli den giring bareng-bareng sapa kabeh. Hatta idza atau singgo nalikane padha nekani kabeh alawati namli ing atase lenge semut atau jurange semut. Wa bitaif kang utawi wat alwadi ku bitaif ana ing taif au bisami utawa ing dalem sam. Namluhu utawi bentuk semute iku sighorun ya ana sing cilik au kibar untuk sing gedhe. Ketika pasukan Sulaiman ping liwati segrombolan semut, kolat ngucap apa namlatun. Apa ketuane semut? Malikatun namli tegese ratune semut. Wa qatarat halene ngali apa namlah junda Sulaiman ing pasukane Sulaiman. Ya ayuhan namlu. He pira-pira semut, udkhulu mlebu sira kabeh masakinakum ing tempat-tempat sira kabeh. Layak timannakum aja sampe ngidak kum ing sira kabeh. Layak sironakum tegese aja sampe ngidak kum ing sira kabeh sapa Sulaiman. Wa junuduhu lan pasukane Sulaiman. Wa hum halute Sulaiman wa junuduhu iku la syuruna iku ora ngerti sapa Sulaiman wa junuduhu. Nuzila dan posisekno atau den nggono apa anam lho apa lafat semut manzilatal uqala iklan kaya posisine wong duweni akal. Ini nganggo khitab mufrad nganggo khitab dhamir mukhatab lanang udkhulun ngono khitab kangge tiyang sing duwe akal. Fil khitab ing dalam khitab bi khitabihim kelan kaya ngitopi uqala. Uqala wong duweni akal. Fatabas sama mongko mengsem sapa Sulaiman iktidaan hale kawitane dohikan hale wong sing guyu. Intihaan ing dalam akhire. Pertama mengsem sesuai guyu, perkarane roh nak semute peduli be rakyate. Ya kuwatir nak rakyate keidek napa? Sulaiman. Nah kudune manusa luwih peduli, kudu tapi wis ra usah ngono. Rasa peduli padha gendenge. Di ketuane semut itu nak ana Sulaiman liwat iku kan mire. Sulaiman lah nginstruksekno pasukane kon alih jalur buka kuatir ngidai napa mingkau liha saking pengucape namlah waqat sami ahulan teman-teman krungu ing sautan namlah utawa kaulan namlah sapa Sulaiman krungune min salah sati amyalin saking radius 3 mil terus durunge cara sakniki 4 kilo 5 kilo umur pirang hamalathu nggawa ing kaulan namli apa arifu apa angin. Di Sulaiman itu pasukannya nglibatno angin. Jadi informasi-informasi itu dikandakno. Fahabasa mongko ngeker sapa Sulaiman junudahu. Maksudnya menghentikan sapa Sulaiman junudahu ing pasukane Sulaiman khina asyrafa. Nalikane mendekati Sulaiman ala wadihi ing atase jurange semut. Maksudnya Sulaiman terus instruksi harus berhenti. Hatta takhulu sing manjing sapa semut sabalani buyutahum ing pira-pira omah-omahe semut. Pasukane dihendakno nganti semut-semut itu selesai menyembunyikan diri. Maka anak apa jundu pasukane Sulaiman rubanan ini pira-pira numpak wa musyatan pira-pira sing mlaku fi hadas sairing dalam ikilah perjalanan. Wa qalan dawu sapa Sulaiman rabbi dumiran ingsun auzi kula aturi maringi panjenengan ingsun alhimni. Tekse kula aturi maringi ilham panjenengan ingsun anaskura ing ento nyukuri ingsun nikmataka nikmate panjenengan alatika. An amta kang bareng nikmat panjenengan biya lan nikmat aliya ing atase ingsun wa ala walidayya lan ing atase wong tuwa ingsun. Ini Sulaiman bin Daud. Nggih bapake mun kondang, sing anak luwih kondang.
Wa nak malah lan ento nglakoni ingsun sholihan ing amal saleh tarudhu kang ridani panjenengan ku ing amal saleh. Dadi Sulaiman sing ngono kondange ngono hebate kepentingane piyambake teng donya namung setunggal niku gadah amal saleh sing diridani Allah. Dadi ku wong saleh tenan, waras tenan. Artinya Sulaiman ora tau bangga masuk di pasukan gajah, pasukan dinosaurus mbah kono pokoke semacam-macam. Niku mboten nate bangga. Kepentingan pokoknya nggih napa? Wa an a'mala sholihan. Cara sampean sing sugih di kerajaan, ya Allah abadikan ini sampai anak turun. Ngocak elek paham gitu. Dadi mulane Sulaiman nabi tenan. Umpama ora nabi di kekuasaan ya kepingine abadi utawa tumeka maring anak napa? Akhirnya raja 1, raja 2, raja 3 jadi kena wong liya ora ikhlas. Cara Sulaiman ya tenang mawon kena wong Allah, sementing untuk ridane napa? Pangeran. Iku dadi wa an a'mala sholihan tartu. Wong kula maca teng Ihya Nabi Sulaiman iku kan gadah bojo kuwatah. Manuk itu tunduk kabeh kewan tunduk. Niku nak mara masjid. Senengane mojok teng pinggir masjid jagongan be wong larat. Terus kula sik apal teke teng Ihya. Mulak ngendikan jenenge miskinun jalasa miskinan. Ayo padha kirene jagongan. Paling jagongan ya gremeng, nek jenengan kire sing sugih sinten. Tapi nak muni dekne menamakan dirinya ayo padha kirene jagongan. Miskinun jalasa miskinan. Miskinun jalasa rabbut. Orang miskin yang sama-sama jagongan mbek tiyang napa? Miskin. Sampeyan tak warai cara dadi wali. Angger bareng lakoni iki ora dadi wali sange elek ati ngono. Wong lu nak ampun wusul roh kekuasaane Allah. Niku ora bakal bangga mek dadi presiden. Misale hebat-hebate wong sing iso nolak penyakit. Engko kowe dadi raja ya ora iso nolak napa. Ora iso nolak napa penyakit. Kematian ya ora iso nolak. Wae mati piye mati. Sak kuat-kuate Sulaiman niku ya ora iso nolak mati, ora iso nolak neraka. Sing saged nolak namung fadhole napa Allah. Lane malaikat Jibril itu nate dipethuki Nabi Muhammad itu kal halisil bali terus piyambake niku kados kloso sing pun rusak. Ada sekali-kali ngaos Ihya jeneng Kitabul Khauf ini malaikat Jibril nanti ketemu Nabi niku kal halisil bali kaya kloso sing pun rusak. Sing malaikat Israfil itu malah saking wedine pangeran hatta sorokal usfur muk dadi cilik kaya manuk emprit. Niku ngono wangis Allahumma la tubaddil li isman wala tughayyir li jisman. Ya Allah, jeneng kula ngampun jenengan genti, matek tenan nak jeneng kula jenengan genti. Sekali Nabi rawuh takok Jibril, atakhafu hadzal khaufa wa qad kunta amin Allah. Mosok kowe wedi pangeran nganti ngono, wong kowe iku wong sing dipercaya pangeran. Terus jarene Jibril, aku iku mau trimo kawulane Allah. Aku ora roh rencana Tuhan pada saya iku ora roh. Iblis iku yo malaikat kaya aku. Gara-gara salah dikutuk kaya ngono. Aku yo ora ngrasa aman sangka kutukane napa pangeran. Dadi wong-wong sing para pangeran kados malaikat Jibril Israil sekali wedi pangeran niku nganti kal halisil bali. Kaya kloso sing rusak. Sampeyan ra nganti ngono ora pati wedi, Bang. Malah penak pah-poh. Permangan rokokan bariku glegeken. Penak kok dadi wong ra rowan iku penak. Pangeran maklumi mergo ora roh. Maklumi wong karuan geblek kok dihisab iki. Wong ora roh napa? Kanjeng Nabi ngandani ra oleh. Bareng badhe niku Kanjeng Nabi pidato teng sahabat. Lau ta'lamu nama a'lam. La dohiktum qalilan wala bakaitum katsiran. Hei sahabat, aja amen guyon nae. Umpama kowe roh kaya sing tak rohi, kowe ora bakal iso guyu banter. Kowe mesti nangis terus. Mergo Nabi roh Jibril Israil. Ya, tapi pangeran yo ya apian tenan. Kanjeng Nabi bareng sahabat didhawuhi Nabi nangis kabeh, Nabi diseneni pangeran. Mat, aja geman ke ngutus sasana kawulaku. Sing guyu ben guyu. Wong ora iku ra nabi ra roh kaya kowe, bukan kaya kowe ya keben bengak-bengok ngono. Lah iku ilmuku, lah iku ilmu. Ana kaya aja kaya aku. Wis aku ya rasa kaya kowe, wis ngene salami ngono ae. Pangeran dadi pangeran delok kowe setiap menit, setiap detik. Mikir nasibem saake kowe dikai mangan, dikai ngombe. Kowe mikir BPKB. Dadi ora sambung. Kok ora isin dadi kawulane Allah ora mikir Allah tapi mikir napa? BPKB.
Ya semua pangeran sah, ya tibar, jadi orang sabar bledek ya do urip. Terus tiang nu nak pun usul teng pangeran wis ora ana gunane. Dadi raja, dadi nabi, dadi napa mawon wis ora ndadekno ndekne pede, tetep khauf. Dan iku sing dimaksud pangeran kadang-kadang nabi pun ngangge makom wa ma adri ma yufalu bi wala bikum. Aku nabilah ku yo ora roh, sing ape dilakoni pangeran kanggo aku ora roh. Paham? Nak pas usul ngangge makom niku. Meskipun kita yakin nak nabi mesti min ahlil jannah. Soalnya wong alim mufassir ngomong ngono dipelintir. Masa nabi tidak tahu nasibnya? Dikira nabi itu bisa masuk neraka, jadi fitnah. Jadi apa? Jadi dia normal mau. Normal semua nabi, malaikat dia nanti ngendikan wa ma adri ma yaf'alu bi wala bikum. Sebagian ayat itu Nabi kan ngendikan kulla amliku li nafsi naf'a wa la darran illa masyaallah. Walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu minal khairi wa ma massani yasu. Kabeh nabi ku kon kondo ning umate, aku iku ora iso ngendhalekno apik mbek elek. Umpama aku iso ngendhalekno apik mbek elek, aku yo milih sing apik tok. Wa ma massani yasu, aku ora tau kena. Nyatane aku kena elek yo bolak. Enggak, cara Nabi kayak apa tersiksane? Abu Thalib wong paling disayangi. Tapi nyimakno Abu Thalib nggih kamilan tenan. Nabi kepingine nggih sahabate sugih-sugih, tapi sing pun bakat melarat nggih nganti mati nggih. Nggih melarat kados Bilal, Abu Hurairah nggih. Nabi ra wong ngaji ngene kepingine yo disafaati terus uripe penak, tapi wis angel. Nggih ngoten. Mulane walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu minal khairi wa ma massani yas. Umpama aku iso ngendhalekno barang gaib, aku milih sing apik tok. Aku iso ngindari sing elek. Tapi cara lahir Nabi perang Uhud itu diantem nggih untune rampal tenan. Dipanah nggih luka tenan. Wong sing paling sayang Nabi Said Hamzah cara lahir nggih dipateni Wahsy nggih mati tenan. Ya mumpun iki. Lah niki kiai ya ditakdir utang barang. Kadang ya utang mbek wong sing rapati seneng kiai. Ya wis, engko sing seneng kiai ora iso ngutangi. Lah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya semua. Ora oleh protes iku kersane pangeran. Ya ora oleh protes kersane. Cuma kita tak wari ilmu hakikat. Ngono iku cara zahir tok. Cara hakikat nggih wong bener iku bener ilahi min. Ya, misale kowe ngene daran. Mulane wong seneng ilmu hakikat. Saiki kowe darani perang Uhud itu Kanjeng Nabi kalah. Said Hamzah kabundut. Abdillah bapak Jabir kabundut. Jadi Jabir bin Abdillah. Pamane Anas Nadhar iku kabundut. Anas bin Malik niku Malik iku gadah adik dulur jenenge Nadhar. Niku kabundut. Nggih pun kita darani perang Uhud itu Kanjeng Nabi kalah. Hamzah kabundut. Ya kula mulai balen ngomong cara zahir kabundut. Tapi ke darani kalah ke berarti raiman be Allah lan Rasul. Piye-piye Said Hamzah iku ya terus ning swarga. Cara kowe roh alam gaib Said Hamzah iku seneng. Perang terbaik beliau ya perang Uhud karena terus rohe dipindah teng pundi? Swarga. Piye ke jajal? Mulane ilmu hakikat itu penting. Kowe niki melarat, mungkin kowe ngeluh melarat di hutan. Tapi kowe alasan Allah nglebokno kowe swarga ya melarat temi. Kok mbok keluwi ku piye? Mulane ana wali 40 tahun melarat, ndonga yo sugih. Terus malaikat Jibril usul Gusti mbok jenengan turuti, wong tiyang saleh yo sugih mawon kok mboten jenengan turuti wong donya cara jenengan sepele wae. Dewe Allah, aku kok ora di alasan mlebokno ndekne mlebu swarga. Mergo alasanku ndekne ndek amal apik yo nyabari melarati iku. Lah akhire ora dituruti, paham ya? Mulane kena sing ora dituruti, anggap ae mlebu jenis iku, paham ya? Wis ngono. Ayo jajal kowe misale alim hafal Quran gak, ayo dadi dai ora wali kutub ora wali abdal ora imam adil ora nyabari bojo ngamuk ora jalur rem opo jajal. Melarat sabar ora pisan terus lewat jalur independen. Bangunnya pangeran KPU tapi story jalur apa? Ora iso yaumana tu kula unasim fi imamihim kabeh kok ono partene ono bendirane nek ngalem ya melok partai alim sabar sama istri melok partai sabar sama istri wis dhewe-dhewe. Mulane ora mungkin cara kula Sulaiman ora mungkin ngrasa sugih. Wong kula ngrasakno meneh nek sak nabi sak kula sak bahak mon ngrasa.
Kayak kula misalnya kecelok alim, aku bangga aku ora iso. Ya misalnya aku dibredel terus stres terus dadi wong edan ya mun selesai. Ya ampun. Setiap saat selesai. Tapi kalau nak mulang tetap seneng. Piye wae mulang itu nyifati Allah, madheh ning Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula siap tenan pas mulang. Ditantang sinten mawon kula wani pas mulang. Piye-piye mulang namung muji Allah lan nerangno hukum-hukume. Beda nak kula ditamoni tiyang niku rapati pede. Karena kadang kula mungkin salah omong, kadang tamune kakean karep, bingung. Tapi nak mulang wong mulang iku mesti nerangno hukum-hukume Allah Subhanahu wa taala. Nimpun kula pede. Paribasane kula dikandani malaikat Jibril, "Ha, engko kowe jam sakmene mati." Kula mulang tetep iso guyon. Ya perkarane ya namung nerangno hukume Allah. Wong kula teng swarga jengben ya susah, iso mulang to orang ngono kono ora iso ngaji susah. Jadi ada ulama itu senengane salat. Nah, salat iku lali. Ketika mpun mukasyafah dikandani Allah, "Kamu nanti masuk surga." Takoke mbek pangeran Gusti, "Apa di sana ada salat?" Kalau tidak ada salat, apa indahnya surga? Dari pangeran, "Yes ke salat rapopo." Yes ke salat. Karena semua orang alim itu ngalami satu ini peristiwa ini rungokno tenan ben kira rasane dadi wong alim. Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Iku masyhur dawuh Sayyidina Ali dan diikuti oleh orang alim seluruh dunia. Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Andekan sumben semua tutup-tutup, semua hijab antara kita dan alam malakut itu dibuka, imanku gak tambah. Kalau balik malaikat, lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Andaikan semua hijab nanti dibuka di akhirat, nggih satir-satir atau tutup atau belenggu-belenggu atau imitasi-imitasi atau apa saja menghalangi kita dengan Tuhan, nanti mastatu yaqinan dari Sayyidina Ali, imanku gak akan tambah. Karena kesimpulannya sama. Kowe ning dunya ya nyekseni innallaha ala kulli syai'in qadir, kok ning akhirat ya nyekseni innallaha ala kulli syai'in. Kowe saiki ndelok donya wala-walike ngene, ana profesor doktor iso dadi presiden. Ana wong rapati pinter dadi nopo? Presiden. Ana wong saleh ranti santri, rapati saleh santrine akeh. Ana wong jenggoten rapati saleh, ana sing ra jenggoten saleh, ora padha ora roe. Wis ora jelas pokoke alam iki diacak. Alam napa? Mok ben kowe ala nyekseni innallaha ala kulli syai'in. Engkok kowe delok neraka dasate ngono kesimpulan piye? Ya innahu ala kulli syai'in. Roh swarga mewahe ngono kesimpulan piye? Ya innahu ala kulli syai'in. Mane dawuh Allah ya tanazzalul amru bainakunna lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Kabeh urusan dunya wolak-walik mok ben kowe ngerti annallaha ala kulli syai'in. Ya padha wae. Mulane cara ahli sunnah irungokno. Cara ahli sunnah neng akhirat iku jek iso amal tambah. Nah cara Mu'tazilah mboten. Wong nek wis mati iku ora iso nanggap amal. Mulane donga iku ora iso tok. Cara Mu'tazilah, cara Wahabi, wong iku donga iku ora iso tok mayit. Mergo wong nek wis mati iku entek ceritane. Mulane Mu'tazilah iku ngingkari syafaat. Ngingkari napa? Syafaat. Mosok wong wis ning akhirat iso ana keputusan ulang. Carane pangeran diemakno. Mosok ijo ana keputusan banding. Nah cara ahli sunnah ya ora, rabbud dunya wal akhirah iku wahid. Pangerane dunya akhirat itu Allah. Ya Allah duwe sifat ya abadi, rupane ya fa'alu mayasa. Dadi ning akhirat lah ya terserah pangeran. Ora kok ning akhirat terus Allah harus tunduk sama konstitusi di mana orang sudah mati itu tidak bisa diotak-atik. Keputusannya harus tunggal. Kalau neraka ya neraka terus, kalau surga lho sing undang-undang iku sapa? Pangeran ya tenang ae, njupuk neraka, lebokno swarga ya tenang ae. Saya kira sabana sing swarga dinerakakno iki rasa bayangno. Mergo Allah tetap duwe sifat abadi yafalu mayasa. Paham ya? Mulane ora iso kowe terus gak percaya syafaat, bagaimana mungkin sudah di akhirat sudah final. Orang yang sudah di neraka bisa diangkat karena syafaatnya Rasulullah ke surga. Lah banyak orang tabiin yang geblek zaman itu gak percaya. Gak percayane mergo anggere wong ning neraka iku khalidina. Iya. Akhirnya sowan tenggene sahabat, ada yang masih hidup jenenge Jabir bin Abdullah. Niku dikandani. Kanjeng Nabi tidak syafaat. Wong sing ning neraka iku jek iso dintas Kanjeng Nabi lewat syafaatul uzma. Ijek ra ngandel. Muga men maca ayat khalidina napa.
Misal Mbok Jabir digeblek oleh geblek ora barbar. Sing abadine neraka iku wong sing KTP-ne iku asli neraka. Pancen alladzina hum ahlu amang berhabitat neraka. Tapi nek alamate swarga mau kecemplung ning neraka iku cek iso diju. Nah saiki KTP-mu swarga dan neraka. Swarga alhamdulillah wis muni swarga semua makhluk KTP-mu napa? Swarga. Nggih kula dudono beberapa contoh ning hadis sahih bahwa Allah yaf'alu ma yasha. Iya fa'alu ma yasha tenan. Sekarang itu ada orang di neraka sudah ratusan tahun. Terus jerone neraka niku wong dicemplungno. Niku cebloke kon dhuwur wing-wing tok ngisor. Iku ngenteni 70 tahun. Iso bayangno. Dadi kowe dicemplungno ning neraka, iku ngenteni ceblok fi qori jahanam ngenteni pinten? 70 tahun. Niku jeruke pirang 1000 meter. Mulane nganti ana guyonan paling Abu Jahal urung ceblok perkara. Saking suwene to. Saking suwene jero ning neraka. Kula nu sering debat mbek kiai-kiai amatir. Ya debatnya lucu, pancen wong ora alim separo ya repot. Alim tapi separo, tapi ora goblok. Sono wong ning fikori janam wiridan ya Hanan, ya Manan, ya Hanan, ya Manan wiridan terus. Ya Hanan zat sing akeh welase. Ya Manan zat sing akeh paringi. Tong jero neraka wiridan ya Hanan, ya Manan. Dene protes ngene. Mosok Gus nen neraka wong sik iso wiridan asik mbek pangeran. Tak jawab. Mosok nen neraka ana wong urip wong panase ngono. Orang itu kan lucu ya. Makanya supaya kayak imanem percaya ambek aku sik sementara. Nganti ke alim kaya aku. Nah ora anut sik sementara. Paham? Toh nganti ketemu pangeran sebelum neraka sapa. Ndak kan lucu kan. Ada orang tuh janggal ketika ada seorang wali masuk neraka uji asik wiridan ya Hanan. Asik dia happy saja. Terus dia protes ke saya kiai itu tadi. Dia mereka amatir sama Mustafa ilmune. Mau khusuk etok sing banter tapi ilmune iku pas-pasan. Mosok Gus nen neraka jek iso wiridan asik. Terus tak jawab. Apa nen neraka jek iso urip? Yo urip Gus, yo kejet-kejet. Lu padha wae. Kowe nak darani cara adat mokhal. Orang di perapian se-ekstrim itu hidup itu mokhal gak cara akal. Mokhal. Lah saiki kowe darani wong ning neraka iku urip. Padha-padha mustahil, kudune mustahil orang dalam kepanasan neraka koyo ngono ijek. Saiki nyatane urip. Mergo kekuasaane Allah, bener Sayyidina Ali. Kowe saiki melarat utang ngemake terguyu. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Tukaran terus mbek bojo ya ora pegatan. Innallaha ala kulli syai'in. Lho saiki ning neraka panase ngono lho, Gen. Iku sampean tetep urip lho, tapi kira usah mlebu neraka. Paham ya? Iku bukti apa? Ya innallaha ala kulli syai'in qadir. Wong panase ngono kok. Lah sampean neraka tak nyek, kowe iku cemen. Wong panas ngono ora iso mateni aku. Paham ya sampean ben ngenyek neraka. Wong kowe panas ngono ora iso mateni. Ora iso. Mergo ya innallaha ala kulli syai'in. Saiki wong sok kejet-kejet ning neraka koyo ngono. Kok ora mati? Iku sing kuwasa neraka ta pangerane. Yo wis. Lah anak pangerane sing kuwasa ya kuwasa dadekno kowe tenang wiridan ning neraka ya Hanan. Ya Hanan. Tak warai iku wiridan khase wong ning neraka sing ana riwayate niku. Ya Hanan. Ya ngapa lo dadi sampeyan nak wiridan niku. Sekali mlebu Gusti niki ijazah Gus Pak langsung maca ya Hanan. Ya Hanan. Niku jelas sanate mutasil. Lha kok lucu, kiai mau kok lucu. Dekne darani mustahil Gus wong ning neraka iso tenang wiridan, kudune kejet-kejet. Artinya frontal apa jenenge? Ya kejet-kejet. Ya tak jawab, lha iso kejet-kejet to ya mokhal wong neraka panase ngono kok cek iso kejet-kejet, mestine mati pletes. Terus dia nemen, "Mas astagfirullah, berarti kalau goblok ya goblok banget tau." Padha mokhale, asik be Allah ya mokhal, kejet-kejet ya mokhal kudune mati pletes. Lah kok ora mati perkarane apa? Ya mergo innallaha ala kulli syai'in. Apa iso nggawe penguripan ning neraka. Lah ini harapan bagi kita, mlane neraka itu tidak menakutkan, mletene ngono ora iso mateni kowe. Lah kuncine apa ya eling pangeran. Kok hisab paling elek iku wong lali pangeran. Lane jare Abdul Qasim Al-Junaidi masyhur ngendikan, "Nisyanu wa akbaru minan nar." Lali pangeran luwih dahsyat tinimbang neraka. Elek-eleke wong lali pangeran. Kok lali pangeran luwih elek tinimbang neraka.
Terus Abdul Qasim maca ayat nasuwaha fanasiyahum. Abot-abote hisab neraka nak Allah komentar ngendikan fal yawma nansakum kama nasitum liqa yaumikum. Asal Allah rong ngumumno iku jek ana harapan. Allah ngumumno aku saiki lali kowe kaya kowe lali. Lan sekali mlebu neraka kudu langsung eling pangeran. Ben ora mlebu khitab fal yawma nansakum kama nasitum liqa yaumikum. Mulane wong mukmin ben neraka ku ora iso suwe-suwe. Mergo cek eling pangeran. Dadi neraka cek istighfar astagfirullah Gusti gara-gara dosa kula kathah akhire mlebu napa neraka. Kowe eling terus. Neraka itu tetep ndak hebat. Wong jasate ngono nyatane ndak bisa membunuh. Paham gak? Waktu gale ana kiai sombong ngene. Niki kisah nyata. Wong kene lho Gus, desa kula nu ora ngregani kiai. Kula nak mimpin tahlil mau dikek dik 10.000. Di 10.000 gunane apa kok gak ngregani kiai. Tapi udah dadi kiai kok goblok. Goblok kan. Lha kene ora gunane dik 10.000 yo kekno wong. Wong ora ora gunane kok mbok sak ya. Mbok yo utek ku sing apik. Dadi kowe nek ora gunane yo kekno wong, ora gunane kok mbok simpen. Ora Gus lumayan kudu karo kaya berarti ora gunane. Mulane nak sombong yo separo. Cara wong sombonge penuh malah Allah seneng. Wah, nyangon 20.000, gak ana gunane gak ana wong selesai. Seneng sombong penuh yo apik. Ora kok sombonge wis separo. Ora ngregani kiai wong kiai sangon 20.000 go apa. Nak ora gunane gak ana wong kan gampang kan. Jadi wong rata-rata ilmune separo lah, jenis-jenis separo itu kudu diulang ngaji terus ngene. Jadi aku ora cerdas mesti separo iku mau mohal wong ning neraka kok wiridan. Lho kudune kejet-kejet yo mohal, kudune yo mati. Pledha sing panase ngono. Mulane saiki milih wiridan apa milih kejet-kejet? Milih wiridan. Nah, mergo kula niku apal Quran ngerti tenan ya. Hisab paling berat ku nek Allah dawuh fal yauma nansakum kama nasitum liqa yaumikum. Sebagian ayat ngeredaksikan nasuwaha fanasiya. Mereka lupa Allah, akhirnya Allah melupakan mereka. Nah Allah gak nyebut jenengem. Wah itu sentek. Neraka ya serah nyebut, malaikat serah nyebut, wes neraka nasyam manusia selawasila. Tapi nak kowe cek nyebut Allah, Allah nyebut kowe. Nah Allah nyebut sampeyan ning akhirat mesti direspon malaikat. Gak wani malaikat Malik nyebut wong sing disebut Allah. Misalnya neraka kok Ruhin wiridan ya Hanan ya Manan. Mesti Allah dawuh, abdi kawula aku nyebut jenengku. Jenenge Ruhin nyebut aku ya Hanan. Oh, malaikat sak mengisor sak mendhuwur mesti respon to jenenge Cakriting sing sik wiridan. Mesti dicari. Usra mungkin ora tak jamin. Mergo Allah dawuh fadkuruni azkurkum. Enggak ngeling aku cek eling. Cuma ya mau kudu ijazah, memang spesialnya pas di neraka itu memacane ya Hanan. Ya Hanan. Mojo liyane ora pas pokoke kudu iku ya Hanan. Kan kemungkinan masuk neraka tinggi karena itu ijazah seperti ini harus lebih diperhatikan. Karena ini solusi no? Solusi. Lho kula ya siap-siap banget. Cuma kula nu yakin ana hadis sapa wong ngapal Quran iku ora bakal mlebu neraka. Nah kowe arep pati apal. Ya tapi nak delalapen pun neraka, lalape mati paringi lali yo dinalilawe ora juga. Ya repot nanti. Di pulau bolak-balik ngaji teng mriki teng Bojonegoro cerita pangeran iku cara ahli sunnah lan fi haqiqatil amri tetep yaf'alun apa maya. Pangeran ra iso ditundukno mbek amandemen konstitusi UUD ndak bisa. Pangeran tetep sifatnya abadi yaf'alu maya. Yo wis. Gak iso kowe ngatur pangeran terus menurut undang-undang wong nak mati iku wis ora iso nambah amal. Ya nak pengiran ngersakno iso wae wong nyatane jek ono istisna idza mata belum adam ing qata amaluhu illa min salasin. Sedaqatin jariyah. Sedekah sing mlaku. Mlaku yo ora ono. Kadang kowe ana wong seneng rokok banget padahal barang makruh. Nek ora rokokan stres, bareng mbok kei rokok pikirane padang. Baru kei padang kowe megat bojone ra sido. Ya wis akhire dadi apike. Padahal sedekah barang nopo makruh. Yo nak pengiran ngersakno ditampa barang makruh yo. Kaya ana wong biasa lonte nakal. Wis lonte nakal wis ditulung ora pitik ra kucing nek hadis asu sing ditulung nek hadis iku. Nggih mboten. Nek hadis sing ditulung asu apa pitik? Asu. Tapi pangeran rido padahal ditulung. Asu.
Tapi ora usah mbok mafhum aku mau tak rumah tasu. Ora iso. Repote pangeran ngene ora kena diatur. Bayang ning hadis contone asu, wah nulung asu sitok wis swarga. Nak asu 10. Ora iso ngono. Agama kok mbok kiasno. Ora iso pangeran kok mbok ora iso. Sing jelas ane hadis-hadis sahih kene nek kon mlebu neraka, tak ijazahi pokoke kudu mlayu cepet. Niku jelas sing hadis sahih. Jadi wonten tiyang nu kalih wonten neraka. Iku ngono kan. Dadi ben duwe sekian solusi, nggih. Sekian solusi ngadepi napa? Neraka. Tenggene kitab Ihya, juga di kitab Musnad Ahmad itu diterangkan. Dan kitab Ar-Raja. Saya ulang-ulang terus teng kitab Hilyah, banyaklah rawinya itu. Ada 2 orang itu sudah di neraka lama. Ya wa wiridan ya Hanan ya Manan. Akhirnya walhasil diangkat pangeran. Pangeran ini senangane beda. Sekarang neraka iso ditas mesti tak ngene tok. Cek malaikat jupukno wong loro. Dijupuk cek dalam keadaan dikerangkeng. Dikerangkeng cek dibelenggu. Tokno jare pangeran, ditokno. Matur pangeran. Pangeran mau takok ngene tok. Piye to neraka iku piye? Karwan rokok ditakon. Ya jawabe ya tenang ya. Ya Allah sarra makanin. Ora ana nggon elek kados napa? Wis ngono tok. Terus pangeran dikongkon. Wis nang balik. Balik melayu. Melayu meron rokok. Semangat to pokoke. Terus pangeran nyeluk. Lho kok semangat dong melayu takon rokok semangat. Gusti kula zaman teng donya jenengan perintah mulai elek. Sering jenengan perintah kula ora cepet-cepet kan salat boten cepet-cepet kan apik. Kula kapok gara-gara boten cepet-cepet. Nuruti perintah jenengan akhirnya mlebu napa neraka. Sakniki jenengan sing perintah, kula cepet-cepet. Kapok kula nentang jenengan. Melayu kon bener. Akhir Allah baru swarga jeung swarga perkara. Mulane ki ada kan mlebu neraka lelet. Ning donya ora nurut, saiki ora nurut pisan tendang. Paham ya? Yakin ya? Pokoknya akhirnya mlebu neraka cepet melayu. Melayu marang neraka maksudnya ora melayu. Siap Gusti sesuai perintah kowe. Wah, kon. Ya, kerem neraka siap Gusti sesuai apa? Perintah melayu. Mergo cah iki baru kaya melayu disuwura pengiran. Gusti kula teng donya angger jenengan kongkon gak pati tenan. Saniki kula mboten kepen bantah yang kedua. Dibener kok. Engko swarga. Iku ijazah kan kon neraka. Melayu kok ya. Gak saplengan melayu. Nganti kecemplung. Terus yang kedua, ayo dong, piye neraka? Nggih elek Gusti. Ya sebaliknya neraka. Balik melengaki nek pangeran, sebaliknya pelengahan. Kenapa pelengahan? Kula niku mboten nate nyangka Gusti. Pas jenengan nimbali mriki terus kan balik. Kula pun nyangka jenengan nimbali jenengan bebasno saking neraka. Tapi jari pangeran iku lebokno swarga, mergo khusnudzon mbek aku. Wis pilihane loro tok. Kowe aja gawe pilihan liyane, isi tok. Sing ana ning riwayat iku mlayu utawa plekaan. Khusnudzon. Lah mulane wong ora iso utang jasa mbek ulama, tetep utang jasa, Kang. Kowe sampeyan mlebu swarga iku nganggo resep ulama sing ini. Iku mutasil. Paham ya? Terus lah wong kaya Nabi Sulaiman tahu betul seperti itu. Mulane ora iso wong sugih nabi terus mlete krana sugih ora iso tetep miskinun jalasan apa miskin. Jadi ini perasaane miskin jagungan mbek wong napa. Mergo kabeh dikendhaleni Allah. Nggih kabeh dikendhaleni. Wong kula nu nganti saiki ora krasa kados kadang esuk harmonis mbek bojo, sore tukaran, sore harmonis esuk tukaran sing roh sapa. Kadang tukaran luwih maslahat tinimbang dalem. Wis ngono pangeran. Wa asa antakrahu si Allah wa khairullah. Iya barokah tukaran ke roh. Jebule tukaran ngene iki. Akhire pas rukun ku apik. Wis ngono tukaran iki kadang ya maslahat. Mergo roh pikiran versi bojomu. Nek tukaran kira roh. Jebule apike wong meksa to. Jebule asline ya ngene iki kan terus kowe roh. Barokah napa? Mula nang gondeng ora kepentingane wong wedok ngene-ngene. Kula nate ditani kiai teng Kediri. Niki tenan. Sakniki pondoke wae. Niku saking melarate, melarat terus dia mulang terus. Niku ambek bunya ini, niku anake alit seumur pinten sekitar 7 bulan. Didapok teng meja ngeten. Iki lho Pak Kani mbek kitab, wong kok amen ngaji. Perkara saking suwene ra diurus, mergo kiyaine men mulang. Nah cerita mesti kula Gus iki melarat nganti model ngono. Anak kula nate didapok meja kula pas kula ngaji.
Kulo niku terus lha jenengan nate seputi. Mah mboten nate ngalami kok jenengan. Ya jenengan tok mawon nak yo. Kon makani kitab. Perkara niku ora tau ngurus blojo. Mulane kula tak akali, kula niku mulai riyen kiai rada mbek kerja. Perkara niku sebenarnya anakku rada kok dhuwur meja. Tapi kiai nak kiai tenan jan ngoten bojone ngamuk ya tetep mulang nak kiai tenan lho. Ang balik benten. Nak salam tempel dibagi mbek bojone. Nak kiai mboten suwe ngaji. Kula ya ora roh bojo kula seneng kula ora ya ora roh. Nganti saiki ya ora roh. Ya ora kepengin roh. Pokoke anggere teko cek ning omah ya wis berarti apik ngono. Ulama riyen ku jarang Kang gak pegatan, jarang. Mulane kula ora pegatan wis hebat. Sampeyan yo mbok ora roh. Pokoke nganti saiki urung wis apik ngono wis. Imam Sibawi niku buwanteng. Jenenge Sibawi maknane apel. Mergo aromane awake Imam Sibawi ku wangi. Jeneng ulama itu hawane khas. Niku senengane nulis lali bojone, ngelas-ngelas kita, guyu-guyu dhewe asik. Bojone kok mangkel. Ambek aku ora tau guyu-guyu nak ngarang kitab apa? Guyu-guyu. Saking asike ngaji. Pas Imam Sibawi teng pasar tumbas kertas, kitabe sak omah dobong. Pikirane bojone nak kitab ku ilang terus seneng dekne. Bareng mulai roh kitabe dobong bojone dipegat. Lu kok jabok kitab rumah saku tambah saya mbok pegat. Mulane umpama naskah Imam Sibawi gak diobong sing wedok ku luwih akeh. Nah, kowe ora usah pegatan ra ulama. Sing ulama nek iso ora usah nopo pegatan. Nek jen ulama iku aneh. Ya, tapi nak pangeran ngersakno kuat, lalah bojone ku ya kuat. Istilah, ya semua Allah ala kulli syai'in. Istilah. Jane ora masuk akal. Kulo cek eling bapak kula niku mulai riyen pondok kula mbek pondok daleme bapak nggih apik pondok jare pengen bapak aku iku isin anak pondokku apik omahku ngaku iku kiai. Sakniki omah kula mbek pondok nggih apik pondok. Kula didikane bapak aku iku isin anak omahku apik omahku timbang pondok. Lah bojo nang dijak ngono nak ra tepak-tepakan. Ra takobal wa minna minkum takobal. Tapi nak terakhir tepat lalar apa? Iku wis pangeran, ya kabeh ku pangeran. Dadi kowe nyekseni ning donya ya mu inna wa ala kulli syai'in qadir. Kok nyekseni ning akhirat kesimpulane. Lha iku sing dimaksud Sayyidina Ali lauku sifal khata mastatu yaqinan. Umpama hijab ku dibuka imanku ya ora tambah, ndak ra padha. Kesimpulane inna wa ala kulli syai'in. Dadi kesimpulane kowe urip donya ning akhirat wis tetep inna wa ala kulli syai'in. Paham ya sing kula maksud gitu. Terus sampean juga mandarani Nabi niku enak mergo wis menang. Ya cara zahir ya kepenak, tapi wis ora ono kabeh. Padha Said Hamzah umpama ke muka syafah ya seneng ae dipateni Wahsy. Wong barokah dipateni akhirnya langsung mlebu napa? Swarga. Tapi cara zahir perang Uhud iku kalah. Lah kowe jamu bojo cara kowe ro poinem kan langsung wakeh ningkat sret. Mesti ngamal sabar gitu. Poine nak cara roh. Cara bojomu leren ngamuk, terus no dek iki ngamalku tambah. Yang poin tambah kon nglereni kan eman. Paham ya? Umpama do muka safa iku jamu bojo kon terusno. Perkarane poine apa? Tambah. Bojone leren. Oh, aja leren terus. Cara muka safa, berhubung ora akhire ngamuk. Wong lanang mbok amuk, endi harga diriku? Waduh, harga diriku. Malah ruwet kabeh. Paham ya, dari kula suwun kula ngaji teng Ihya diterangno sak Nabi Sulaiman iku senengane ngoten. Akhirnya Nabi Sulaiman gak umume kiai, omahe ku elek, bangun istana Mekah itu disebut Baitul Maqdis. Dintek semua peralatan fasilitas itu dintekne nggih bangun apa? Ya iku khas ulama. Ulama orientasine wis bangun pondok, bangun masjid, omahe sak mlakune. Lah kira ulama ya iso mamae sing apik dibang dadi musibah hubungan suami napa istri. Ya ora usah. Ora usah niru aku. Niru ya apet. Paham itu terus. Ya kayak seperti itu. Mane perasaan Sulaiman ya miskinun jalasan napa miskinan. Aki wong melarat jagongan mek wong napa. Berhubung padha melarate keamanane semut dipertimbangkan. Keamanane semut wae dipertimbangkan sampai keinjek Sulaiman dan pasukan.
Tapi raja iku mulai dhisik duwe kroni, tak terangno. Angger raja yo duwe kroni. Meskipun kroni yo ngrasa kroni. Nabi Sulaiman iku nate jagongan. Ya cara kula ngene ambek Rukin, ambek Mustofa jagongan. Terus ana tamu iku sewangar. Ngelirik. Bareng ngelirik iku mripate ku aneh. Aneh iku mergo malaikat itu yo bingung. Terus misalnya Ruhin iku roh. Ya Nabi Allah Sulaiman, niku sinten? Niku malaikat mati, tapi dekne jek bingung. Bingungnya sepundi? Dekne dikongkon jabut nyawamu ning India, tapi kowe kok ning Baitul Maqdis ning Palestina. Mulane dekne bingung. Terus Ruhin Nabi Sulaiman ngerti ya nak kejadiane ngene iku Ruhin akhire. Ya Nabi Allah kula nyileh angine jenengan tak gene melayu. Melayu malah mori India. Barang di India, wes malaikat Israel, wah naik wes bener, cabut nih India. Terus dari malaikat, kenapa kau semangat? Aku mau ngowah-ngowah ning Sulaiman perkara aku bingung. Allah aku piye? Ngomong jabut ning India kok wong ning Palestina. Jadi malah aku iku ngowah-ngowah. Tapi dasar bakat mati, malah melayune moro India. Ya cara tengok-tengok ning kono malah dekne rawani jabut kan gak sesuai prosedur. Wong India kok jabute ning putih Palestina. Yang gerbong pejabat itu ono kronine. Wong nabi kok angine disilehno. Apa gak kena KPK iki piye ora kok nganggo ora ono ngono-ngononan. Wah nek nabine nyilai yo. Wah aneh-aneh. Nabi ku go pengajaran, geraja ya duwe apa? Kroni, wis konane kuno wis. Paham ya terus orientasine Nabi Sulaiman dungane wa an a'mala sholihan tardo. Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas solih. Nggih kepingine wa adkhilni lan kula aturi nglebokno panjenengan ing ingsun bi rahmatika kelan rahmati panjenengan fi ibadika ing dalam pira-pira kaulane panjenengan as-sholihin sing saleh-saleh kabeh. Kula kepingine nggih kepengin mlebu termasuk golongane kaulane jenengan sing napa saleh. Saleh sapa anbiya tegese pira-pira nabi wal auliya lan pira-pira wali. Jadi Nabi Sulaiman iki kepingine ya anut para nabi-nabi sedurunge. Dadi nabi riyen nggih sopan-sopan. Anggere nabi junior nggih kepen kaya nabi senior, nabi sebelumnya. Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika sholihin. Lan ngaten nggih nak dawuhe Mbah Mun nggih dawuhe bapak, dawuhe Mbah Mun guru-guru kula ngeten. Wong ora usah sombong. Sithik-sithik muni Allah iku ora usah. Kadang muni sithik-sithik Allah mergo takabur. Mau nyebut guru. Nggih mau nyebut napa? Padahal wong nak ora nyebut guru, kok langsung eling Allah jenenge takabur. Iki jenenge napa? Mergo Allah iku qadim, ruwono ya, ben sampean sing sombong-sombong ben mari sombong. Allah niku qadim, eling-eling ya Allah itu qadim. Ciri khas barang qadim itu enggak bersinggungan dengan barang hadis. Hadis kok sampean jenenge barang apa hadis. Sehingga sampling percontohan orang soleh juga berupa barang hadis. Mergo kira iso niru Allah wong Allah qadim. Kowe nak nyontoh wong saleh nyontoh gurumu, gurumu nyontoh gurumu nanti do Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe ra iso mentang-mentang saleh langsung hubungane mbek Allah. Perkarane Allah iku qadim ora tersen. Mulane wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas sholihin. Ya ayatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Urutane piye? Fatfuli fi ibadi. Tetep butuh manusa. Kowe saiki diparingi nikmat pangeran, nyatane ngeloni bojomu. Bojomu iku qadim tak hadis. Kowe kelon enak ya jenenge nikmat kok pangeran, tapi ke barang hadis ya bersinggungane mbek barang hadis. Rupane ngeloni. Kowe ning swarga masih para pangeran, nikmate ya ngeloni widadari mangan apel. Mergo kowe barang hadis, singgungane ya mbek barang hadis. Nah, mulane manusa iku kudu ana hubungan mbek barang hadis. Nek disebut assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Kowe ra iso saleh dhewean. Kudu anut gurune. Mulane masyhur ning gone thariqah lawal murabbi lama arafna rabbi. Umpama ora ana murabbi sing didik aku lah ora roh rabbi. Umpama ora ana murabbi aku gak roh rabbi. Umpama ora ana sing didik aku ya ora roh pengira. Malah ning thariqah Hanafiyah ana sing ekstrem, ana 3 murid. Tapi kau jauh tiru, kalau mau cerita. Ini sing cerita kulo nu bapak. Bapak sering cerita nih. Ya rasa tapak nih kita apa? Ini sanad-sanad kiai kok kiai. Ada 3 murid.
Gurune ngetes nih. Kowe nek ana apa-apa kok wiridan muni ya Hanafi jenengku sebut ya Hanafi ya Hanafi. Yang dua murid itu bareng mulai ada masalah itu muni ngene, Allah guruku rak makhluk kok tak sebut ora bakal iso nulung aku. Wis nyebut Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Sing sitok nurut tetep muni ya Hanafi. Sing loro iku tambah ambles. Sing siji selamat ditulungi gurune. Nah terus bareng ditulungi gurune sing loro dinyak. Kowe nyebut Allah mergo sombong. Perkarane mau nyebut aku. Mergo aku iku gurumu. Kowe langsung kepen kenal pangeranku sombong. Ora perkara kowe tau ketem dhuwur, pancen niatem. Umpama niatem ra sombong, kowe nyebut aku sik. Piye-piye sing mari kenal pangeran kowe iku aku. Bar iku nyebut apa Allah. Pokoke wasilahe. Iku ning gone ilmu thariqah. Mulane ilmu thariqah posisi syekh atau mursyid itu sangat tinggi. Mergo laulal murabbi lama arafnar rabbi. Kalau tidak ada murabbi, saya tidak tahu rabbi, saya tidak tahu Tuhan saya. Nah, sing masyhur cerita tentang Ihya. Tapi itu sanad saya dari bapak dan saya pun tidak melakukan itu. Tapi secara ilmiah saya tahu. Bapak pun ya tidak melakukan itu. Beliau ya cerita, aku lah ya orang lakoni iku, iku gue iling-ilingan. Tapi ini yang ada cerita yang ini yang saya kedua ini ada cerita ini di Ihya dan masyhur jadi sanad thariqah. Abu Yazid Al-Bustami itu punya murid ngaji sama beliau itu 30 tahun. Enggak pernah enggak sholat qobliyah ba'diyah. Dan kalau siang pasti puasa. Tapi gak iso mukasyafah. Padahal ngaji 30 tahun. Sampeyan ngaji mbek aku nang kene kan paling lagi 11 tahun. Iku wis pelan pisan. Kowe ngantuk semacam-macam. Iku wae ngilangi bingung ning omah semacam-macam. 30 tahun. Salat qobliyah poso terus tapi tidak bisa mukasyafah. Padahal dia pengagum Abu Yazid Al-Bustami. Siapa yang tidak kenal Abu Yazid siapa? Al-Bustami. Mana akeh jenenge Bustami mergo tabaruk ben apa? Kan Sayyidus Sufyan yang terkenal Abdul Qasim Al-Junaidi Abu Yazid Al-Bustami. Dari Abu Yazid kena aku pengen mukasyafah kaya aku gampang. Napa, Guru? Kowe ikhmal hadil mata. Barang iki go ning pasar. Jus iki cara kene ya kacang. Ya kacang atau mutan. Juzan waluzan itu bahasa Arab, semacam manisan. Manisan iki pangkul nganggo apa itu tumbuh. Cara mriki apa tumbuh ki? Napa? Pokoke sing ada barang itu tumbuh. Terus gawa ning pasar. Dol. Sebagian umumno ning cah cilik-cilik. Angger sing gelut wae aku menang tak kei mumutan loro. Terus jarene sinten murid wong muni subhanallah. Murid muni subhanallah. Ngomong Abu Yazid. Hadza syirkun minka. Kowe iku nglakoni syirik. Mulane iso dadi wali. Kok saged ya Ustaz? Padahal saya bilang subhanallah. Terus gurune marah. Fa wa ma sabbahta wa walakin sabbahta nafsak. Kowe iku ora nyucekno pangeran tapi nyucekno awakmu dhewe. Mergo gak rido nglakoni barang ino. Ya iku sing mari kira dadi wali. Iya kan? Saat dia disuruh melakukan suatu hal yang hina, misalnya aku kecelok alim, terus dikongkon ning pasar, ambek guruku adol kangkung misalnya, kon mikul, kan keren sholat qobliyah, kesana kan mau khusuk tukang itikaf, kan yo keren sholat ba'diyah, kesana kan khusuk itikaf, bareng dikongkon guru adol kangkung ning pasar kan izin, mosok ketua pondok adol kangkung. Tapi jare gurune kena kepen dadi wali, kangkung iki dol ning pasar, engko nek entuk dhuwit, kekno cah cilik-cilik, jak gelut sik sing menang. Pokoke semuanya bentuk pelecehan terhadap keangkuhan santriku. Terus santrine sambat, subhanallah guru, mosok kula nglakoni niku. Maki-maki mek gurune. Demi Tuhan kowe ora maca tasbih ning Allah, tapi nasbihno awakmu dhewe, yaitu Anda tidak siap melakukan sesuatu yang hina. Yaiku sing mari kira dadi wali. Sombongem gitu. Nah kadang-kadang kita sholat ya seperti itu. Wong sing asik itikaf ning masjid, mergo sombong, eling Allah iku gagah, mbiyen Allah ala kulli syai'in. Tapi nak ngewangi yatim piatu, bantu nyapu-nyapu masjid kan gak gagah. Kan gagah sholat ning ngarep. Nah kadang-kadang kita sholat lho ijek takabur, maksudnya cara mutasar wong sholat lho kok ijek. Lan kula tak paksa seneng dadi makmum. Kok kula iku wong alim. Nah, Mak Mustafa ngimami kula kan gak ngarah keren, wong tentarane keren Gus Bala. Anakku wis keren terus ngimami ya keren dobel. Mari sombong tok.
Ulama ngelawan sombong sampai seperti itu. Mengenai kulo nu biasa ngerejeng teng pasar mbek anak kulo mbek Hasan mbek Mila Saniyah mbek kulo Mila. Nggih biasa. Gue ngilangi sombong. Nggih kok atas sing mboten kenal kulo wis dingel-ngel nak tuku-tuku. Kulo mboten nate ngenyang. Bodoni wong wis bolak-balik. Nggak bolak-balik ati mau pisan pindho. Nggih kulo ge tenang mawon. Misalnya regane iku 30.000 wong menimbun. Niki regane 70 tak bayar 70. Ya ana wong sing ra itu, niku Gus Pak jenengan bodho. Mboten apa-apa tak go bayar dhuwit pangeran sing bodhoni ya kawulane pangeran wong wali kok dijak hitung-hitungan apa dagangan wis pokoke ngono ae. Mun dina nak rugi 70 rugi Gus. Jare sing kenal kula. Lah rugine ning ndi? Lah regane 30 jenengan tuku 70 kok rugi. Lah rugine ning ndi? Mangko niat ngamal rugi ya ora rugi ya Sus. Sing rugi ya kowe ora apa-apa malah ngamuk. Wong eling apa kadang dipek menangi dhewe. Mulane Kanjeng Nabi sekali teng dalem nggih fi khidmati ahli kadang nggih jahit wa yakhsifuna alahu wa yarqau saubahu wa yasiru fi khidmati ahli bi siratin sariyah. Dadi Nabi nak kabine suwek nggih dijahit piyambak. Nganti sakniki anak kula Hasan niku anggere tasit suwek niku kan jahit kula mboten ngengken mbak-mbak. Nggih kula seneng mawon. Karena kadang-kadang kita ini nikmati sholat qobliyah mergo keren hubungannya langsung be Allah. Tapi ra siap dikongkon anak mergo kita sombong, paham ya? Sawangane apik tapi sombong. Lha iku sing mari ra dadi wali. Mane kata tiyang men sholat ae kok ora wali-wali. Mergo nak pancen kowe sholat teng krono iku perintah Allah. Saiki ngrumat fakir miskin ya perintah Allah. Saiki ngrumat anak ya perintahe. Ngumbah sikile ibu ya perintahe. Tapi kena apa sing perintah ibu rabok turuti mergo kurang ker. Nek waktu gale juret. Juret ku amen salat ae ning masjid. Bareng pas tengah-tengah ini salat diceluk ibu ya juret. Aku iki ibumu kepen mbok tulungi aku butuh pertolongan. Pengen ngongkon kowe. Amen mamang juret ummi wa sholati. Nerusno salat apa ngurusi ibu. Ya wis sampai ibuke ku mantel. Diceluk ping 3 gak nurut. Akhire ibuke juret kan masyhur maksudno. Ya Allah, jangan matikan juret sebelum digodho wedokan. Untung ibuke maksudno mau digodho wedokan ora kok aja pateni juret sedurunge juret demenan. Untung pasute jek rada apik. Tenang. Akhire pasute ibuke juret itu mandi. Mergo nak juret itu waras, salat ya perintah Allah. Saiki wis salate dicepetno, ngrumat ibuke ya perintahe. Tapi kadang wong iku kan pikirane kan perintah Allah kan nyuwun sewu ana sing secara lahir hina, misalnya jadi satpam. Misalnya jadi tukang nopo servis sepatu. Padahal nak kowe nurut jadi servis sepatu ya perintah Allah, golek rezeki halal perintah. Jadi pengurus takmir ya perintah. Sebenarnya kan tidak ada bedanya, sama sekali persis. Tapi wong kan seneng jadi pengurus takmir kan keren, koordinasi sumbangan. Sekelane dulu. Mau nak salat kok ngarep. So midatoni wong so kultum. Mongkon wong liya takwa, dal dene dhewe sing ra takwa, ngomong ora barbar. Aneh-aneh. Lah iku nek ning thariqah itu diajarkan seperti itu. Mulane syaratnya dadi wali ku ana tahapan-tahapan. Bahkan ra oleh nyebut apa. Nah, tapi saiki ilmu iki entek ditentang mbek wong saiki. Mulane jog era Wahabi, ditentang itu khurafat, itu bid'ah. Padahal itu musalsal, cerita seperti ini no? Musalsal, ada sanatnya, ada aturannya. Ya mau laulal murabbi lama arafna. Mau ora ana sing didik aku lah ora roh napa? Ora roh napa? Tenan. Akhirnya dituruti pangeran ana mumisan niku lonte. Meteng bareng duwe anak ditakoki, kowe kok iso duwe anak, anake sapa? Jare sahib hadis somaah yaiku dikeloni sinten? Juga. Surat bingung, wong kan bingung, akhirnya melanggare dirubono sawangane iktikaf jebule tukang napa? Demen. Wah, go eger. Tapi piye-piye juret itu wong saleh. Lan wong saleh iku ya klirullah ya ana saleh. Akhire juret wudu salat terus bayine diusap. Bayi, kowe kudu ngomong terangno bapakmu ku sapa. Dene ya isin nang tukang salat kok demenan. Terus bayi iku ngomong nak bapak iku tukang angon sing kanca demenane napa? Lonte wae. Lare bayi sing iso ngomong maksud iku telu. Bayine juret, bayine Nabi sinten? Isa, terus tiyang sing ngerti Jababirah.
Tapi apapun itu jadi kesimpulan. Jurat itu ya ono sombong. Gara-gara dekne eling Allah, sawangane eling ibu iku kaya ora berhak. Padahal eling ibu ya perintahe. Jadi kados kula nanten iki umpama ya ben umpama. Suatu saat aku dipanggil pengajian ning istana umpama. Senengku mbek ngaji ning kene iku padha. Ke istana ya ibadah ning kene ya ibadah. Umpama suatu saat aku kon pidato ning Istiqlal, senengku ya padha. Istiqlal yo masjidé pangeran, iki yo masjidé pangeran. Padha. Ini enggak ada bedane, wali ku ora ana bedane kabeh. Tetapi nek wali wah keren diundang presiden, enggak semua orang diundang istana. Bar saiki ono istana, niku padha wae nek cara pangeran cara wong parek pengen ora ono ngono-ngono dan wa al bilad bilad dua wal ibad ibad dua. Kabeh bumi yo milih Allah, kabeh kawulane wa fa haitsu ma asabta khairan fa aqim, mengko ono maslahate yo lakoni, ora ono. Lah Sulaiman itu perasaane ngono iku. Mane perasaane Nabi Sulaiman koyo ngono. Mulane dadi wali. Wong parek sugih ngono tapi enggak ada pengaruhnya sama sekali. Ini orientasinya akhirnya semua hartanya di damel apa beda. Wong kabare kan ya Nabi Sulaiman bojone iku 1000. Kalau nanti cerita Rukin berarti hilire iku jare 3 tahun ketemu pisan. Jadi langsung paham ya. Mergo nek 1000 berarti pinten? Percawe wedok keduman pinten? Per pinten? Per 3 tahun. Nah, gampangane setahun kan 300 widak. Bisa anggap bae per 3 tahun lagi ketemu neh. Iku Nabi Sulaiman tiap ngumpuli bojone iku orientasine sitok ya Allah. Kula kepengin gak ada anak sing farisan fisabilillah, dadi tukang jihad teng dalane napa jenenge. Yo mergo orientasine ku fillah, koyo ngono. Paham ya? Mulane sing dikepingine tetep napa wa adkhilna bi rahmatika fi ibadika sholih. Jadi eling-eling ya terus syarat kita dadi wali para pangeran iku nak makhluk wis sunnahe pangeran iku ya dilipatno makhluk. Hidayate manusa dilipatno nabi. Saiki nabi ra ono dilipatno napa ulama. Kowe ra iso sithik-sithik langsung Allah. Allah itu qadim ora tersentuh barang napa. Kowe diparingi rezeki Allah ya nyatane ki mangan sego. Sing mbok pangan iki barang hadis ta qadim. Kowe kepen seneng nyatane ngenteni bojomu ora ngamuk. Bojomu hadis ta qadim. Mulane bersinggungan barang hadis ora apa-apa asal kowe yakin kabeh minallah wa ilallah. Tapi kowe ora usah sithik-sithik muni Allah terus Allah iku qadim. Mulane Nabi nate duka dawuh napa malam yaskurin nas lam yaskurillah. Wong ora iso matur nuwun mbek manusa, ya ora iso matur nuwun mbek apa. Ora kok dikeki dhuwit wong terus, "Hai, dhuwit kok pangeran." Sombong. Lha iku jenenge sombong, mergo mau nyebut jasane wong. Sawangane sok tauhid tapi umpama teorine wong-wong niku bener berarti iblis bener. Teorine tiang-tiang sing tentang wasilah umpama bener, iblis ya bener. Saiki sujud iku mau tertentu ning Allah. Iblis kon sujud ning Nabi Adam gelem ta ora? Ora gelem mergo dekne gengsi, padha makhluke wong kon sujud. Malaikat sujud. Cara teori tauhid bener iblis, wong kon sujud ning makhluk kok gelem. Sujud ning makhluk bener ta salah? Jawab salah. Berarti kekancane iblis kan perkarane. Itu kadang kok saiki sujud ning makhluk bener apa salah? Jawab. Salah. Berarti iblis salah tak bener. Lah ya ilmu nang ijek ngene. Lah ya umpama kabeh sithik-sithik Allah iblis iku bener mergo kon sujud ning makhluk. Malaikat kudune salah wong kon sujud ning manusa kok. Ya tapi teori itu dihilangkan semua sama ahlul haq rupane ahli sunnah. Angger perintah Allah ora ono ngono-ngononan, piye-piye Allah sing ngutus sujud ning Adam. Hakikate malaikat ora sujud ning Adam tapi sujud ning perintahe Allah. Iblis hakikate ora kok njaga tauhid, njaga sombonge. Paham ya? Mergo dekne kon sujud ning Adam ra gelem ora krana makhluk Adam, krana sombong. Wong kok trimo sujud ning Adam, padahal sing ngutus Allah. Saiki kowe kon ngakoni jasane guru perintah Allah ta perintah wong? Perintah Allah. Ngakoni jasane Nabi Muhammad perintah wong ta perintah Allah? Lah saiki ngakoni jasane guru disebut jari sirik. Sekolah wae sekolah wae. Lah kowe pikiranmu pancen ra ulama, ana paham ngono ya seneng. Wah ini cocok nih pemurnian tauhid bar dari innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Umpama iku bener iku iblis ya bener perkara ning mau sujud ning mah.
Mulane ngaji be ulama ben waras sithik-sithik, paham nggih? Ben ro jluntrungane hukum ben ro. Wis ngono persen. Lha ora usah gedeng. Ora usah gedeng kelompok tertentu, tapi ora usah goblok ngono maksudku. Ora usah gedeng tapi ora usah goblok. Mulane masyhur iku mau mergo makhluk iku mesti bersinggungane mbek napa? Makhluk. Saiki kita sujud ya cara lahir ya madhep kiblat. Apa kowe salatan iku sujud ning kiblat ya ora. Mulane wong kafir nang nyek Nabi Muhammad kan ngene. Muhammad itu wong aneh. Nglarang sujud ning makhluk tapi nak salat sujud ning watu. Perkarane madhep apa? Kiblat. Ya pancen ora iso dihindari. Anggere cek barang hadis itu cara lahir ya ketemu barang hadis. Marupane Ka'bah. Nak salat kudu niat usolli fardhul isya arba rakaatin mustaqbilal kiblati fardhon lillahi taala. Ya ana mustaqbilal kiblat. Padahal kok ora madhep kiblat ya ora apa-apa. Salate wong bingung ya ora wajib madhep kiblat. Salate wong ning perjalanan ora wajib madhep kiblat. Salate wong kliru ya ora madhep kiblat. Kaya aku ning Indonesia nih kaya teng biduan bu madhep ndi ya ora roh, pokoke mulon ngono ae. Bodho Ethiopia budi ya ora roh. Mergo makhluk asal barang hadis iku mesti bersinggungan mbek barang nopo. Mulane kita akhirnya tawaf yo madhep Ka'bah. Ka'bah darani Baitullah. Apa kena betakon? Lah Allah manggon ngerti ning Ka'bah. Ora ono. Pokoke kita iku anggere sowan ning Ka'bah darani Baitullah. Lah saiki Ka'bah makhluk tak kodim. Makhluk. Mergo asal makhluk yo bersinggungan mbek makhluk. Lah saya nyebut makhluk jarene dianggap syirik. Ngono iku jare tauhid sing murni. La yus inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang ngono penggemar ya kok akeh aliran. Paham? Kowe ya seneng kok ora tak terangno. Ya sembuh. Ya kok terus. Ya sembuh ora kena diterangno. Angel terangno kowe kok angel. Tapi kita dandani sithik-sithik, paham nggih? Paham nggih? Dadi ngono iku sunahe pengira. Misale nak Imam Ghazali nyontokno sarung. Wong sarongan iku hubungane makhluk ta pangeran. Ya makhluk, mergo kena udo iku marakno wong liya delok dosa. Tapi nutupi aurat perintah pangeran. Ya wis kita nutupi aurat. Apa nak kowe sarungan terus Allah gak ora auratem? Ya roh kan. Gak ono gunane kan kowe nganggo sarungan apa ya pirsa. Terus kowe ape ra sarungan. Nah, ya wis ngono apa merintah mergo makhluk iku hubungane mek makhluk. Artine nak kowe sarungane wong liya ora mari dosa mergo nutupi aurat itu perintahnya pangeran. Senajan to Allah ya pirsa sakwise nutupi aurat tetep pirsa aurat. Nah iku sing dadekno ning faham ahli sunnah iku biasa nyebut makhluk. Mane diwalik malam yaskurin nas lam yaskurin. Wong ra iso nyukuri manungsa ya ora iso nyukuri. Mane Nabi Adam wae kawin terus lonang-sorong kawin pangeran ora oleh hatta tu adhiya mahroha. Kowe kudu bayar mahar sik damadam. Terus Allah pasti kan sing dadi wali, satu-satunya nikah sing dinikah waleni Nabi diwaleni apa sih? Nabi Adam. Terus kedua nikah Kanjeng Nabi mbek Zainab binti napa? Jahas. Mahare napa? Jare pangeran yo antus sholliya ala habibi rupane Muhammad. Kowe kudu maca selawat ning Kanjeng Nabi Muhammad. Mergo Nabi Adam makhluk. Yo dikongkon hubungan mbek makhluk rupane Nabi napa? Muhammad. Ora iso terus ya bayar upeti mbek aku lho apa kok butuh napa upeti malah aneh kan. Ya semua. Faham ya tiga itu roh inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nusuk itu maknanya udhiyah. Kena korban itu nyembelih wedhus. Nyembokno ya fakir miskin. Tapi kowe muni ngekeki iku lillah. Ora terus mbokno Allah ora usah fakir miskin. Berarti kan langsung Allah wedhus babek sembelih mun Gusti tak kekno jenengan. Wong ora usah hubungan mek makhluk. Ngajak gedeng bareng kan. Ya melane sampean ora usah tertekan ketika sidik-sidik. Ini enggak murni tauhidnya ini enggak sirik. Ora usah ngono-ngono. Nah, ini biasa mawon. Ya napa? Biasa mawon. Mergo asal ijek makhluk iku Allah nedir niku hubungane mek napa? Makhluk. Allah nyiksa kowe sok ben nganggo makhluk ta ora? Nganggo makhluk rupa-rupane neraka. Neraka yo makhluk. Nyenengno kowe ya nganggo makhluk rupa-rupane. Iya semua ada sunnah ini. Mau kadang-kadang untuk bonus delok pangeran. Ini gue kadang-kadang. Ya kadang-kadang banget. Iya semua ada kersane pangeran. Ya api ngono panjang menungso. Paham ya? Mulane tunduke Nabi malaikat ning Allah dites kon sujud ning sinten Nabi.
Tapi kok malaikat sujud hakikate sujud ning perintahe Allah Subhanahu. Tapi tetep ana Nabi Adam ning ngarepe. Padha kita salat ya cara lahir ana Ka'bah ning ngarepe. Tapi kita ora sujud ning Ka'bah, sujud ning perintahe Allah. Tapi ra iso mbok walik. Nak murni perintah Allah sakjane sujude ora usah madhep Ka'bah. Aja madhep sapa-sapa. Ben murni madhep ning Allah. Lah wae ning ndi gitu. Kowe aneh-aneh wae. Mun kula sering debat mbek tiyang ngoten. Tapi nek kula delalar atau menang deh. Menange mbek kowe-kowe meriang menghadapi kula tok meriang maksudnya wis potongane wis meriang terus. Paham ya, dadi kudu roh ngono. Dadi laulal murabbi lama arafna napa? Mbok ora ana sing mulang aku ora ya ora roh napa? Ora roh pangeran. Mulane Nabi donga ya cek nyebut makhluk wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika sholihin. Nggih mulane nak salat kan muni napa? Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Nggih tetap kita itu butuh padha makhluk. Ngiling-iling anak kita nggih napa makhluk. Alam biya tegese pira-pira nabi wal auliya an pira-pira wali. Wa tafaqqadat tayra faqala ma liyara arahudud. Wa tafaqqadalan kelangan sapa Nabi Sulaiman at-tayra ing manuk. Manane kelangan niku goleki ra roh. Liyara supaya ningali sapa Sulaiman al-hudud ing hudud. Alladzi kang yuri kang iso ngerohno ngetokno sapa hudud alma ing banyu. Ayuri hilma. Utawa nak yaro iki boten napa-napa yaro kang isor rasa apa hudud alma ing banyu tahtal ardi ing isore bumi. Pokoke critane Nabi Sulaiman nak mlaku-mlaku gawa hudud. Hudud itu spesial nak dene butuh mata air, bagian penunjuk bumi sing ana sumberane napa? Air. Iku hudud. Tahtal ardi ana ing dalem isore bumi. Wa dulu lan nunjukno apa hudud ali ing atase Sulaiman binakrihi kelawan oleh notol hud fiha ing dalem air. Jadi Nabi Sulaiman itu gaya tenan. Hud bagian nunjukno sumberan. Lah kok sing ngeduk setan. Nah setan lucu. Lah setan mletene ngono dadi buruwe Nabi Sulaiman. Ya mergo makhluk nek ngger makhluk iso diatur. Ngger makhluk iso kenapa? Ya ape urusan pe makhluk. Mosok Sulaiman pe ngongkon pangeran malah lucu kan? Ada ngongkon apa? Ngongkon apa? Makhluk. Jadi sing penunjuk air hud-hud, sing tukang menggali sumur niku setan. Fatas takhriju monggo ngetokno ing mak sapa saya tiru pira-pira setan. Likhtiyaji Sulaiman krana butuhe Sulaiman ilahi maring banyu li salati krana salat. Saiki kowe nak wudu, nak hadas najis utawa nak hadas ana hadas. Saiki go suci ku langsung Allah tak nganggo banyu. Nganggo banyu. Meskipun nek nganggo banyu ngilangi hadas itu perintahe Allah. Tapi lagi-lagi bersinggungan kita ya mbek makhluk rupa-rupane. Nah, anak bersinggungan mbek makhluk sirik kak wong wudu sirik. Wong kok yakin banyu iso nyucekno jenenge sirik. Makhluk bar saiki kabeh wong sak donya. Padahal nek wong sing muni ngono iku nek ora di dhuwit ya ora ayem, iku sirik pisan. Mergo ayem nganggo napa? Ya, sirik bar. Berarti neraka ora beb. Ku sak donya napa? Sirik. Wis biasa ae kan. Lan ngendikane Abdul Qasim Al-Junaidi, wong ora usah mencabut rabtul asbab bil khawatis. Kabeh dunya iku dikaitno mbek khawatis. Meskipun kita yakin kabeh sing ngatur Allah Subhanahu wa taala. Tapi kabeh iku mesti dirabtu mbek khawatis, diikat mbek khawatis. Kita ape wudu supaya suci, sing iso nyucikno niku banyu ya sifate tahir mutahhir. Banyu suci dan mensucikan. Lah umpama hakikate menyucikan itu Allah bukan air. Berarti semune tahir mutahhir sirik. Berarti kabeh pengarang fikih sirik. Bar karena sing ngarang wis sirik. Mergo nyifati banyu sebagai suci mengane ana takut. Nganti ke alime kaya aku, kok lagi oleh mustaqil, nggih oleh napa mandi. Sik ngene-ngene tok sementara anu terus aneh-aneh. Dadi Nabi Sulaiman kepengin suci nggih ngongkon hudud, ngongkon setan. Nggo golek. Intine iku kabeh makhluk tak kodim. Makhluk. Meskipun iku kabeh diatur mergo kersane Allah. Lihtiyaji Sulaiman krana putih Sulaiman ilahi maring makli salati krana salat. Falam yarahu mongko ora ningali sapa Sulaiman ku ing hudud. Faqala mongko dawuh Sulaiman nama liya la aral hudud. Mai kopo iki kudu ingsun la ora ningali ingsun al hudud ing hudud. Arado tegese arid an imaman an ruyati.
Maknane niku manane ngeten iki. Ana to anyar teko. Mama na'ani min ru'yati. Maliyala aral hudhud. Amkana minal ghaibin law adzibannahu adzaban syadidan aw la asbahannahu aw la ya'tiyan li sultanin mubin. Mai apa li kedhe ingsun la ora ningali ingsun al hududa ing hudhud. Ngen kula nu hamzahe fathah jan irid li manane mboten arid iki ngangge kasrah. Irid li tegese mentokno sira limaring ingsun. Maknane aku jelasno le. Ma iku apa? Mana aku nyegah apa maning ingsun min ru'yatihi saking ningali hudud. Jek aku iku terangno kena apa hudud iku ora ketok. Amkana utawa napa hudud iku menal ghaibina, pancen ora ning kene. Falam ara mengko ora ningali ingsun ing hudud iku ibadi krana ghaibe hudud. Falamata haqqaqaha mongko semangsane nahkikna sapa Sulaiman ha ing hadil waqiah manane ngerti sak mestine kala dawuh sapa Sulaiman law adzibannahu adzaban sadidan sing ngetokno rajane hut-hut iku mestine ngawal aku ning duwe melok iki gak ono awas tak siksa iku ketok rajane law adzibannahu adzaban sadidan tak siksa tenan binat mirisihi misale brondoli rambute wadana bihi lan danap iku maknane apa ekor. Jadi wong Arab muni gambun iku dosa, nek anak niku napa? Ekor. Waram iki lan nglepas hudhud fi samsi ndam srengenge tak cancange ning gone matahari. Falamau mongko iso nyegah hudhud minal hawami saking kewan sing melata. Mesti tak brondoli, nek sekarek awake tok tak jakok ning dalan ben dipangan ula. Dadi Nabi Sulaiman ya raja mlete barang jenenge raja. Iku pas umat napa? Raja. Awala asbahanna utawa nyembelih ingsun utawa tak sembelih dikoti hukumihi kelan tak ketok gulune. Lah niki terus umat Nabi ini awala ya'tiani bisultanin atau kecuali dia memberi argumentasi yang jelas. Jadi dia mau umat rajane sithik-sithik nyiksa bariku umat nubuwahe awala ya'tiani bisultanin mubin atau kecuali kalau dia memberi penjelasan yang jelas. Awala ya'tiani utawa nekakno sapa hudhudne ingsun binunin musaddadatin maksura aw maftuhatin yaliha nunun maksuratun manane ya awlaya tiyanna utawa nekani sapa hudhudne ingsun bisultanen kelan penjelasan mubinen kang jelas maknane bayinen ingkang jelas niku seperti ini nggih kula kitab rapati jelas biburhanen nggih biburhanen tegese kelawan bukti bayinen kang jelas. Zahirin tegese kang zahir ala uzrihi ing atase unjure hudud. Fama kasa sami. Fama kasa mongko meneng sapa hudud utawa fama kuta bidzamil haq wa fathiha fama kasa ghairu baitin hale ora wektu sing suwe. Yasiron tegese sithik minas zaman saking zaman. Wa hadar lan hadir sapa hudud li Sulaiman jelas iku tiyang Palestina lah. Ana buku jare Sulaiman wong Sulaiman. Aneh-aneh. Dadi ngeten lho ya. Pokoke Sulaiman sing musma' alaih cara ulama teng mriku teng Baitul Maqdis. Baitul Maqdis kabeh wong roh manggene keteng pundi? Palestina. Terus Sabak niku teng Yaman. Ora kok Sulaiman niku Sulaiman, Sabak iku ana sapa? Terus Ratu Bilqis iku boko apa? Pundi niku? Ratu boko. Terus Borobudur iku Arsu napa? Sulaiman. Lha kok ana wong nganggur ganti ngono. Ya wong akeh. Nganggur yo oleh. Ya semacam-macam. Sajane padha-padha mungkin bener iku. Sulaiman iku umpama ya kok kata Sulaiman iku umpama padha-padha bener iku. Riyen Keraton Jogja niku gadah penasihat spiritual niku jenenge Sayyid sinten? Sulaiman. Sayyid Sulaiman itu di antara tokoh spiritual teng kerajaan apa Jogja. Beliau ikut ngatur-ngatur iki dadi Sleman, iki dadi Bantul, dadi Kulon Progo. Namanya jenenge Sulaiman, tapi saking Sayyid Sulaiman boten sinten? Sinten? Nabi Sulaiman. Niku kaduwen niku. Nak sejarah itu bener niku sejarah resmi teng Pemda Sleman. Nak sejarah resmi Pemda Sleman sing ditulis banyak pakar nggih. Sangka Sayyid Sulaiman niku zuriyae saking Yaman. Macam-macam lah pokoknya intinya melok ngatur napa pemerintahan napa Jogja. Aku ya ora roh ya ora yakin sejarah itu sembulet.
Tapi nak versi ulama nggih ngoten niku Nabi Sulaiman itu tiyang Palestina. Bapake jenenge Nabi Daud. Kok nak Sulaiman sing teng Jogja niku ora duwe bapak Nabi Daud. Aneh-aneh. Terus Bilqis niku tiyang Sabak niku Yaman. Yaman riyen pancen makmur. Wonten bendungan Iram niku saniki derek Ahqaf. Terus wonten ratu jenenge Ratu napa Bilqis. Bilqis iku ya Bilqis tenan, maksudnya ya ora boko maksudnya. Nah terus sakniki niku diwalik-walik, sejarah niku diwalik-walik. Nggih ngoten niku teng pundi-pundi. Mulane Kanjeng Nabi niku mboten pati remen wonten tiyang jero-jerokno sejarah sampai Nabi nate duka ngendikan kadzaban nasab. Wong sing berlebihan nulis-nulis nasab ku ya bohong kabeh. Mergo kadang-kadang ku ya repot. Mulane dibak sing aran jan wong alim tenan ngendikan napa jenenge wadal Kanjeng Nabi lho sekarang Kanjeng Nabi mesti bener. Sebut ini ku fa'aqulu huwa Muhammad bin Abdillah wa ba'du fa'aqulu huwa Muhammad bin Abdillah bin Abdil Muttalib wasmuhu Syaibatul Hamdi Humitat Hisalul Saniyah. Terus sampai bin Mudhar bin Nizar bin Ma'di Abnan wa hadha silkun nadhamat faraidahu bananus sunnatis saniyah. Terus beliau ngendikan warafuhu ilal khalili Ibrahim amsakan syariwa. Sayyid Adnan nganti tok Nabi Ibrahim iku amsa ka'an syari'u ba'da. Kita ndak ikut menentukan Adnan bin Sapa sampai Ibrahim. Mergo kila iku 17 orang, kila itu 7. Adnan ke Ibrahim itu ana sing darani 7 terus ruwet. Mulane amsa ka'an syari'u ba'da. Tapi kita sepakat nak Sayyid Adnan min dzurriyyati Ibrahim. Mulane wa Adnanu bila raibin idza dzabil ulumin nasabiyah ila dzabih Ismail nisbatuhu. Jadi ana keyakinan tapi kadang apike ora usah nyebut jeneng. Kok kadang nyebut jeneng dadi ruwet. Ya nyebut jeneng dadi napa? Dadi ruwet. Wis pokoke kita yakin kaya kita ning Jawa iku wis awak dhewe mbok turunane sapa, mbok tunggu lametung sapa ya ora ora. Wis pokoke turunane menungso ngono kok repot. Mergo ruwet anggere disebut jeneng ruwet terus digathuk-gathukno niku wae. Dadi Sulaiman padha mek Sulaiman, terus Boko padha karo napa? Bilqis. Terus Sabak jare ana sapa? Sabak iku. Mergo gambarane kota Sabak iku sing bergunung-gunung, berair-air. Lha iku Yaman ora ngono, sing ngono iku ana. Lah Bandung ora mergo ora ana sabone wae. Kan kudu Sabak. Bandung sakjane luwih makmur, tapi kan gak ono Sabak ya kan. Kalau nak maca buku ini ya kudu guyu, ya kudu mantel. Tapi ya kawulane pangeran ora sapa gedhi. Itu balik jare wayang itu digawe berdasar ceritane para wali. Jadi Dewa Ruci itu dianggap Nabi Khidir, penjaga napa? Laut. Terus sapa kaya nabi sapa? Pokoke critane wayang iku kondang kabeh. Nak kalimat sojo sahadaten sik bener, sekaten sahadaten sik bener sik gampang lah dilacak nak sing ngono. Kula ora grepe turu ge seneng. Pokoke tiap seminggu pisan kula maca sejarah sing kajo, tak niati mo. Jadi kula kan kakean maca kitab, tapi seminggu pisan maca buku-buku sing gak bener. Kok cerita Siti Jenar niku maca sing versi dukung Siti Jenar. Jadi Siti Jenar wali sak ndure wali songo. Tadi pas dipateni niku wangi wali songo drengki, jenazah digendi napa? Asu. Terus diumumno nek Siti Jenar iku dadi napa? Asu. Wae ning kono critane wali songo elek, kabeh wanane drengki mbek sinten? Ambek Siti Jenar. Aneh-aneh. Sing aran menawa yo tekir ada kaya Siti Jenar menawa dadi. Ya nak versi kita yo ora, soalnya Siti Jenar iku salah, mulhid. Mergo wanunggaling kawula napa? Gusti dihukum pancung mbek wali songo. Mergo cara syariat yen salah. Kaya ceritane teng Timur Tengah yen ana Husain Al-Hallat napa Husain Husain Al-Hallat yo ngaku pangeran terus dihukum mbek ulama. Indonesia terulang sinten? Sing bener ya untuk filmnya Deddy Miswar iku malah untuk bener rasa buku. Jadi wali songo sidang kon nyeluk sinten? Siti Jenar. Siti Jenar diceluk. Di sini enggak ada Siti Jenar, yang ada Allah.
wes. Akhirnya sing utusane balik ning Wali Songo. Kata Siti Jenar ndak ada Siti Jenar, ada Allah. Lah Wali Songo niku mangsaku ning film iku ya salah. Ya sudah Allah panggil. Ya kacau kan. Akhirnya wong dene ngakune ra Siti Jenar apa? Pak Allah dipanggil Wali Songo. Wah, malah kamu Siti Jenar wali bento, apa kok diceluk? Wali ra sopan yo. Mergo Allah kok. Wes akhire wali-wali ngamuk. Masalah terus kirim Kali Joko kon tukaran iku. Akhire Wali Songo wis ra serantar ngongkon Kali Joko kon tukaran. Lah lucune ning tukaran iku menang Kali Joko. Ya berat kan Allah kok kalah. Lah yo Siti Jenar yo kliru. Nek dekne ngaku Allah, kang Wali Songo disebulku nak yo ilang kabeh. Allah kok bentrok. Tidak duwel iku gelem Siti Jenar sekarang buku Siti Jenar iku kudune mikir. Lah nek dekne wong Allah kan ora usah duel kan. Ka menang-menang pisan. Aneh-aneh. Nah iku min nafahati setan. Jadi setan ngoten. Mulane kowe ora usah khusuk nemen-nemen. Mulane kok Mustafa bareng tak larang tahajud bedino. Pakaian pembisik. Mergo wong ngaku nabi yo sering tahajud, paham ya? Di zaman akhir wong tambah khusuk tambah bahaya. Sing ngaku nabi ning Jombang sering tahajud ta ora? Sering tahajud terus sawane entuk napa wangsit. Tapi nek kowe mendengkur kan ora entuk wangsit. Mulane Abdul bin Mas'ud riyen nek ana tabi kok bedino tahajud tuh hati parani damu. Seminggu pisan ae kok bedino. Jadi lucu Abdul bin Mas'ud. Dekne paling tersinggung nak ana salat fardu disaingi. Lah kula termasuk ulama sing ala Abdul bin Mas'ud. Ya coba entut sampean. Tapi kanut sapa wae. Abu Bakar niku nak dina Asyura. Wangsul. Terus ana bejana-bejana isi air uga persiapan buka napa? Asyura. Napa Tasu'a berarti iki? Tanggal 9 napa? Tanggal 10 Syura nggih. Ditutuki atus aluma atas aluna Ramadan fi hadzal yaum. Mosok iki ana Ramadan. Ditutuki bejanane ben wong ra poso napa? Asyura. Tapi wong nek ra poso Asyura dene poso Asyura. Perkarane jare sunat. Mergo ben Ramadan ra kesaingan mbek ibadah napa sunat. Abdul bin Mas'ud ana wong kok duha betira dituthuk kowe. Aja geman kowe nyanyi salat fardu. Sing wajib salat fardu bedina mau salat fardu liyane kadang-kadang. Akhire Ibnu Abbas sebagai sahabat sing zina nak duha sak wulan pisan. Tapi ya wis rezekine akeh ra kowe bedina tetep ora akeh. Jadi Ibnu Abbas iku nak duha sak wulan pinten? Pisan. Mergo aja sampai salat sunat kok koyok salat. Tapi ilmu ini ki sentek zaman akhir wong do bangga istiqomah napa? Syabul sing crita niku Syabul Qadir lho teng kitab Gunjang. Padahal dia ini Sultanul Auliya, orang yang paling percaya pentingnya istiqomah. Tapi kata beliau, jika istiqomah itu membahayakan Anda dan menjadikan ujub, maka istiqomah itu harus Anda hentikan. Terutama di ibadah sun. Terus dia ini menghikayahkan dawuh Ibnu Abbas Abdul bin Mas'ud. Sampai seperti itu. Mulane bapak niku nonton wiridan santri suwi-suwi, larene jong jos suwi-suwi. Iku wis mandi, nambah tambahi malah ora. Kula nu wingi di tamu Madura, niki kisah nyata tamu Madura. Kula ya tetap cerita ala khas saya. Orang Madura itu punya pondok besar, sowan saya. Dene asline ora pati cocok ya. Tapi dene ngakoni ngalimku. Ya dene jujur, saya ini sebenarnya itu, Gus. Beda madzhab sama antum, tapi ngakoni alimnya ya tetap sowan. Tapi saya ndak ikut. Watin batin kau ora ben banut kowe. Ya kiai sepuh. Akhirnya diskusi ke aku, diskusi. Sesuai tertarik. Sanad saya dari bapak, memang kalau wiridan ora oleh suwe-suwe. Nak ndonga ya ora oleh tenan. Bapak nanti, hak kowe cukup mandungo tenanan nganti nangis tenan. Pokoke ora usah. Kayak pangeran rapian, wis apian. Apian udah ora tenanane dikai. Nak tenanan malah suudzon sawane arep tenanan ra dikai. Cara bapak. Kowe tenanan sawangane Allah iku rapian, orang ini ora di. Jadi sawangane Allah iku kakean apa? Syarat. Tapi bapak nak ndonga mati tenan, mas ora tenan iki mati tenan. Sing tenanan kalah mati sih. Nah, malah ana mati malah lucu nek. Dua orang mati sugih ora usah nangis. Mari darani untuk amplop akeh. Tenak tenanan malah darani soibul bet apa? Tenang.
Ternyata Kiai Madura itu akhirnya cerita. Setelah saya cerita itu cerita. Saya dulu ya Gus, kalau baca la ilaha illallah itu sudah 7 kali atau berapa sama guru saya disuruh berhenti. Wes dong, gak usah terus no, sudah berhenti di situ. Ini masih mandi, kalau nanti sudah ndak. Kenapa Pak? Nak kesuwen ki bosen, mari ra ikhlas ya. Nak sedih lu ra ikhlas ya. Dan akhirnya sesuai cocok deh. Sekarang saya bersaksi, nggak jadi tidak cocok. Hari ini diskusi deh. Sekarang saya bersaksi nggak jadi tidak cocok. Ternyata saya cocok deh. Oh, betul bambu. Jadi intinya ilmu itu mirip-mirip. Mergo Allah kanjeng Nabi nate dawuh inna wa ta'ala la yamalu hatta tamalu. Allah ora bosen nganti kowe dhewe sing nopo. Lan iki misale tahajud. Asikem kok loro wis loro wae langsung leren. Aja kok peksa rolas ambek angop bariku kukur-kukur. Bariku angop meneh. Iku ngadepi Allah kok iso angop iku model apa meneh. Yes mo. Lan ibadah syaratnya seneng. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Syaratnya seneng iku ge ikhlas. Lah nek ikhlas semisane sithik nggih sithik wae sing penting napa? Ikhlas. Mereka kata ulama dia nak wiridan. Harian Bazuber niki ijazah Mbah Mun. Bazuber yang ngeron santri ini maca kulhu akeh-akeh ra oleh. Sithik ae jeng sementing diridani pangeran. Kok akeh-akeh, mari ke gremeng. Mulane kiai alim nak wiridan sedih lho. Nah, akhirnya santri ini ra alim niru sedih lho. Oh, lah iku terus dene ra karo-karuan ning. Oh, dadine napa? Ra karo-karuan. Tapi ngene ku ya ana ilmu. Ya, inna wa ta'ala la yamallu hatta tamallu. Apa ora bosen nganti kowe sing dhewe sing napa? Bosen. Iki kowe melane kula suwun wae kowe wiridan dalu nek sawane gak nyaman nggih lere. Ora baitun hale ora ado, ayasiron tegese sithik minaz zamani sangi zaman. Wa hadara li Sulaiman mutawadian. Wa hadara lan teka sapa Hudhud li Sulaiman wa Sulaiman mutawadian hale wong sing sopan, hale manuk sing sopan. Yarfa'u ngangkat birof iroksihi kelawan ngangkat sirah Hudhud wa irkha idza nabi lan nglembrehno ekore Hudhud wa janakhihi lan dua sapi Hudhud. Fa mongko nyepura sapa Sulaiman anhu saking Hudhud. Ketok nabine. Iki ketok ge. Anane manuk iso terbang, iso kumpul di anak putu, iku ya keajaibane Allah. Kowe ora iso gawe. Saiki manuk iso omong-omongan Sulaiman, ya iku keajaiban Allah. Kok kabeh-kabeh tetep innallaha ala kulli syai'in qadir. Bener nak Sayyidina Ali, kowe delok donya ndi wae tetep mau bukti innallaha ala kulli syai'in qadir. Wa sa'alahu lan takok sapa Sulaiman Hudhud amma sange perkara laki akan ketemu sapa Hudhud fi ghaibatihi ing dalem wektu ghaibe Hudhud. Faqala mengko dawuh sapa Hudhud, faqala ahattu bima lam tuhit bih wa ji'tu ka min sabaim binabaiya.